ngepaske rasa ya iki. Oh, ning aku kok urung puas ya. Kok kaya ora Ya ndelok krasa. bodimu ki yen pisan ya ora kuat. Kok kayane ora krasa ngono lho. Wong iki urung entek kok. Oh iya, berarti lagi pisan ki urung krasa babar Iya. belas ya. Yen mamacian hamong karo jana. Mangsamu aku stroke kok. Turise ngepaske rasa. Kowe bali nurut aku apa ora? Saedian. Kene joget kok kendangane tutungno Tin. Yo, Tin, tutungno. Apa ta? Lah iki dikendangi ngono. Jenenge pengendangku ya manut sing joget to ya. Nek jenenge joget ngene-ngene ya kono ya kudu. Bengi iki ora manut pengendang utawa dagelan manut panitia. Ora manut panitia bar iki lho. Rasane nesu wis tuwa. Ora nesu piye aku lho entuk kopi kok. Ya kan tekan nembung ngono kok ya. Oh, Hamong karo jana. Aku iki piye ana tak nganggo. wong tuwa ki saya suwe saya panas. Oh ngono ta. Panase kok medeni iki. Ketake mau Iki wis ndang pras anake selak tangi iki lho. apa ya cek mampu? Cek mampu to Pak? Yo kari ndelokmu suwe. Ora ngono. Nek karo aku iso ta? Karo aku iso. Yo karo mendem no. Kok dadak karo mendem. Kowe diguyu karo anake Joko Edan. Lah Mas Jati. Oh nggih niki kabar dumateng panjenenganipun Mas nganten calon nganten. Wah, nggih. Matur suwun Mas Jati Nugroho rawuhipun nggih. Wah, kadang merdu kula. Lancap. Nggih. Sing tuwa lagi pisan kok sing nom wis ping pindho. Bagi. Rapopo le, tinggal dolanan rapopo. Mumpung ijik iso dolanan ngene Pak D ya. Wingi dienggo dolanan malah tidur kok. Kok jebule kene panas men to ya? Leh, iki kipas angine le. Didol le. Diuripke ning kene ora diuripke. Yo templeke irung ngene lho. Kuno kok sajake malah iki kurang ngerisani tok. Risene apa to teh malah sing Ngene Pak. Kok sing mantep ngono lho. iki yo wis Sik, niki perlu diurus kok mengrisani tok napa? Terlalu tungkring Pak dibanding niku. Iki kok ngene kok kurang mantep apa ki ora trimo mantep lho, mantep putut. Terus manto. Pak Dalang, Mas Dalang nek aku dadi bojone iki nek yo iki aku gedene semene Pak De gareng gur kaya greh petek ngene. Khasiatnya jangan tanya Mbak Datin. Nek tak nggo wae rek yo mencelat to. Apa? Ya yen wektu ngono tak bumpet irunge to. Kok iso ngenyekmu digo wae kok mencelat iki. Piye komentarmu piye? Dek iki lali nek garwane Pak Tulsi lah yo kabejenengan to. Lho, bojomu wae yo ngirit kaya aku lho. Mulane aku iso ngomong mergane kuwi iki. Bojomu karo bojoku ki mlaku bareng kaya HPS e. Padha tipis e. Nek ana angin